tanggapan. Heeh. Monggo berdua badhe nembang napa dimoderatori Mas Jolang sing iso ditembangke wong loro antara Mbak Palupi kalian Mbak Dewi angin-angin. Ya do rundingan. Nembang apa iki? Iki kira-kira arep gawe apa, Mas? Ora usah gawe. Lah ngopo? Wis nembang apa sing cocos wong loro. Iki enak-enak ngono. Oke. Ya. Do mboten ajeng nembang nih. Ayo lo semangat lo. Semangat aja kowe tak cepaki Ayo. loro lho. Ana sing cilik, ana sing gedhi dadi. Lah iki. Milih sing dilus-elus apa sing dimii. Ayo. Aku ki jane yo gak keberatan ning cuma kok yo piye. Cuma Nasibmu apik wah. Rai kaya cok bakal ngono kok ana sing arep ngelus-elus karo. Justru ngeten iki lho Pak Igit. Sing ora njanani ngene. Ya, Isih apa ora rokokmu? tak kira duet telas ya Pak Igit. Ya. Duwete bariki to, duet iki, Pak. Mas. Duwete bariki. Mister wedokan mau lho, Mister wedokan. Pak Igit rokoke kula telas ya Pak Igit. Lah kuwi tak penek. Niki nggih telas. Yo. Trakon Jipang berarti. Wis. Iya, oh. Wah, tadi nek ana Mbah Haryo Penangsang digawe elek ki ora trimo. Aku apik Mbah Haryo Penangsang piyayine bagus kaya suro ngene ganteng. Apik. Lho, Bringose tipis nggih Pak Igit. murid jeng Sunan Kudus. Salate mang wektu. Oh, kuwi santri wong kuwit bayi iki dudine pesantren kok ning ketoprak kok terus dilakokke ngono kuwi. Mula pemain ketoprak akeh sing kuwalat. Contone kuwalat apa tanggapan terus isih utang juragane. Nek ora diutangi metu ngono kuwi. Iya kuwalat karo Mbah Jipang. Mula lakon Haryo Penangsang ning Jepura wani Jo. Mergo ceritane ora ngono kuwi. Dibelokkan ngoten ta apa pripun ta Pak Igit kok Iya. Wah, sesuk aku nek dadi Arya Penangsang tak ora nganggo brengos aku. Ya bringos tapi tipis. Kados suro ngoten niku. Iya. Lho jane coro apa soro? kaya brengose Pak Pitoyo lho tipis. Curut kok brengosen to. Dadi jane gampang Jo nek pengen duwe ketoprak laris ben diayomi Mbah Jipang. Kuwi nglakokke kaya lakon sing asline. Ngono. Dadi Mbah Jipang ning kono wah iki putuku sing ngerti sejarahku tak lariske cung. Ngono kutune. Wah, iki sing cerita Pak Sigit. Lho aku isih trah kok Jo. Terah. Yo mbuh kowe percaya kena ora kena wong ora ana tulisane ya ora. Ning kula percaya jenengan iki terah sakarepe kok. Lah Mbah Jaryanto anake Mbah Tompane Mbah Soekrama lah Mbah Jaryanto entuk butu mirih lasem. Tak runut-runut ibuku jebule terah saka Raden Said Santikusumo. Wah. Iki jane iki jenengan iki anake sapa ngono lho? Ya anake bapak karo ibu ngono. Lah padha-padha golek terah nek ora pentit sisan percuma ya ora. Nggih, betul. Ayo. Wis, Padha-padha oleh utang kok wong sithik alung utang sing akeh ngono. wis. Wong yang digoleki buktine ora Nek eneng. jenengan wis. Yes. Terah kono, terah kene. Lho, iya Pak Sigit iki memang keluarga besar saka Randu Blatung. Lho adus ning kalen apa jenenge gawe goaan ngene terus diciduki. Oh, Nganggo niku jenenge belik, Pak. belik. Zaman kula ning Bangklean aduse nggih ning belik ngoten niku. Wis ngono kuwi. Nggih. Tenan. Wis. Kuwi ngarep omahe Mbah Tomai daleme Mbah Pak Paiman apa sapa mau sing ning Jakarta. Dadi paranormal ya. Ya jejere Mas Ardi Pak Paiman ya, Pak. Pak Paiman. Oh Pak Paijan. Kuwi biyen omahe gurine rondan. Oh, Seberange Wedondong. Kuwi jaman biyen saiki wis lali kabeh. niki dondonge pun mati ya, Pak. Wis ditegor suwi. Oh. Dadi Mbah Supani karo Mbah Tompo dodol gendeng, gerabah, tumpake cikar kok kene. Ketemune ning pasar Mbah kuwi. Oh, Ya tenan. Dadi aku jane bakat dodolan ya mergo keturunan karo Mbah Supani karo Mbah Tompo dodolan gendeng. Dodolan apa kuwi jenenge paving. Klebu paving sing tak tawakke kuwi. oh, oh, alah jenengan mulane kok ya wis pinter marketing. Mergo keturunan saka peting. Oh, ngaten. Lanjut Bu Yuyun. Berdarah-darah Pak iki. Iya, Iya, iya.
Asam. Aku ora dalang saka balong apa piye? Weh. Nah, iya. Anggetem. Anggetem. Monggo Buyuyun. Noning. Suarane Buyuyun hebat Mas Jolang. Wah, Ngantos sak yah menten niku wis ora nate telas saiki. maane ragil. Suarane wedhuse dados pinten, Bu? Pun telas. Lho, jenengan pas keturunan kalih Pak Sigit ning wonten pinter dodolan. Lho iki tedak turune Mbah Supani kok petinge Mbah Dok iki kok kene Mbahku. Nggih, Nggih. Buyuyun. Biyen jarine iki jare Manarti Mbah Pani Mbah Putri iki sing duwe dulur dalang kok kene dalang Pakar apa sapa lali aku. Leres. Wis ora ana sing tak takoni wisan dadi sejarahe tak gawe dhewe. Malah digawe dhewe. Pancen sejarah niku penting. Dadi Iya. awake dhewe iki saiki komisanan minduan mawon pun ora karu-karuan, tapi supaya bisa menyatu nggih kados panjenengan kudu dilarah tunggal buyut, tunggal canggah ngoten nika kudu dilarah. Heeh. Nggih. Dilarah. Dilarah karo dilaraki beda. Nek dilaraki disendal, nek dilarah iki digoleki. Heeh, tak larah lagi kecekel Mbah Buyutku, Mbah Nggih. Soe Kromo ning kuburan Sambung Wangan ngono. Sambung wangon. Sambung Wangan. Oh, sambung wangan. Kono patoke iso gripis tak takoki Mas Nardi. Iki kok patoke iso ilang, Mas? Iki jarene dijupuki wong jare. Oh, patoke gegeden menawa. Patoke Mbah Buyut kuwi dijupuki nggo jimat rumasan. Eh. Sok ben patokmu ya ngono. Lho, kula pripun to Pak Igit? Ya digripisi wong. Oh, dadi Sing jupuki ya dagelan-dagelan sing lagi ajar-ajar ngono. Dienggo jimat. Weh, sesuk patokku kok apa supaya ora iso gripes ya, Cak. Mboten usah dipatoki ya Pak Igit. Oh ya rasa. Watu wae ya. Budak gripes. Watu malah dipendem karo pondasi. Wah ya monggo keturunanipun Bu. Keturunan sapa? Oh ya buke lah. Monggo buke. Tertentu tak Assalamualaikum Pak Dalang Cakraningrat fans Bojo. Hadir kagem Pak mantan Kades Cening dan juga lainnya sugeng nonton bareng. Saking Mas Mardi, Mbak Sio, Pak Si dan kawan-kawan. Saking cepu nderek streaming titip salam kagem kanca-kanca Cakraningrat. Semoga sukses selalu. Weh. Pak Kasmani yo WA katur Pak Joko lan Pak Nardi. Weh. Ora lali Pak Joto. Bar iki minggah panggung Pak Joto kan nggih. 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 Aduh. Ompun kondur. Oh nggih, aduh. Lanjut, Bu Yin.
Salam kagem Mbak Eni dan sinden lainnya. Wah, Oh, saking Budiah Purnomo Bupur Tembalang. alah. Ternyata Mas Valen ki ponakane Pak Pur to Tembalang. Oh, alah. Isih dulure yoga barang no kuwi. Oh, nggih. Oh, alah nggih Kesih nggih. terah nggih. kon jenengan bareng. Ora. Mboten. Bupur iki daleme sampinge Balai Desa Tembalang. Wis bahagia selamanya. Wah, jebule lah Bupur Nomo niku wis kaya ibu kula dhewe Mas Valen. Kula nek teng Tembalang niku nggih nginepe teng mriku ngoten. Oh, ngaten. Oh, jebule Mas Valen manten lanang isih ponakane Pak Pur. Pak Purnomo wis sedo. Oh, Iki karo Ibu Pur. Oh, Nah, putrane Mas Yoga sok nusul awake dhewe. Alah, sesuk nek diuruti kok kecekel kabeh. kecekel kabeh niku trah kon jenengan kabeh. Alah, Ya ubang-ubengane Piyai Ranu Blatung Pak Igit yo tik yek kene kan ya. Ah, lanjut telase, Bu. jebule Bu Yuyun iki cengkoke meranani ati yo Pak Igit. Ngono mbiyen bapakku nek cerita Bu Yuyun ki suarane kenapa ya angger pas nyengkok kok grog-grog jebule terae radione sing rusak. Temah grog. Bu Yuyun cengkoke kok grog-grog to jebule. Kuwi batune entek. Oh, Kuwi kudu dicoplok terus dipepe. Zaman biyen iku dipepe terus dijejerno kethu ngono kae Pak Igit pantese mbok. Ayo, nek mepe didangakno ketune ya didangakno. Walah. Kuwi nek wong lawas apal jo. Cacing cilik aku nek wis entek ora digapak-gapakno terus dituthuk. Oh, Ireng-irenge dibuak. Putih-putih dienggo roda montor-montoran. sentere niku nek telas batune digedhok-gedhok ngeten. Biyen saiki wis ora ana senter. Jo ana bintang tamune isih ana Mbak Palupi karo Mbak Angin-angin. Mbak angin-angin. Iki Dewi angin-angin iki wis anu ya sekala-kala kumpul karo kanca-kanca kene. Suwi ora ketemu ya. Nggih, mandang ketemu wis manak neh. Nggih. Berdua suruh berdiri juga ya. Berdua yuk berdiri. Ning nong. Nah. Mbak Palupi kuwi biyen penyanyi jo. Aku sing ngerti. Wah. Aku sing sekolah kae Mbak Palupi wis aktif dunia campursari nggone Mas Tengkleng biyen. Aku mayangi awan Mas Tengkleng ngono kuwi bengine sing nyanyi Mbak Palupi ngono kuwi. Mbak Ari Solo 3 jaman biyen. Imbang-imbangan. Mbak Palupi wis aktif campursari kula tesih dodolan. Lho, Majolang biyen dodolan nganu karak barang Pak. Karak nggih pose ya jenenge perjalanan hidup pose iki anu Mbak Yosi wawan kacang iki jenenge pose. Pose. Nah, Mbak Palupi sak menika pi dalem wonten pundi Mbak Yu? Purwodadi. Oh, Mbak. Purwodadine pundi?
Desa Ngraji. Oh, maksih wonten Keraji. Tasik. Cakete Mboloh mriko nggih. Iji. Weh, cakete Pak Solikin Mboloh. Nggih. Omahmu kok ngolah ngalih iki. Lho, Mas, panjenengan ki apa ora krungu to, Mas? Pripun to? Sinden sak Purwodadi Grobogan ki sing paling sugih ki aku. Alhamdulillah. Tenan, aku lho pendak taun omahku ngalih. Weh. Omahe pirang-pirang berarti. Yo. Sapa sing ngomong? Lah niku sugih omahe. Kontrak. Oh, alah. Tak kira omahe akeh jebule kontrak mulane dibayar dadi ben anteng ning nggon. Iya ya, Mas. Kae sing nukokke sapa to, Mas? Ya sing nukokke kae jane ya aku ning aku kok lali. Wong kowe iki ya kandhanamu angel kon adus ning jero ya adusmu nang jaba. Angger bar adus dijak wong. Alah. Dijak tanggapan kok ya. Lah nggih ditenggo kok ditenggo jak wong tanggapan. Menawi Mbak Dewi angin-angin dalemipun sak menika pundi Mbak Dewi? Ayo aja ngolah ngalih lho. Kula mriki mawon. Oh. Mriki niku pundi? Nggih penting. Oh, Nggih, pete. jane pengen ngejakken mampir kanca-kanca sedanten ning kula mau tanggapan. Oh, tanggapan wonten pundi, Mbak? Tawang mriko lho. Oh Semarang. Oh, Tawang. Tawang kulon kono lho. Tunjungan. Alah tak kira Semarang, Tunjungan. Heeh. Nggih. Dah. Berarti daleme Mbak Dewi angin-angin mriki to. Nggih. Welah, Kula- wajib nek Pak Kades duwe gawe wajib nyang kuyung. Nggih. Mau siang nggih sampun orjenan mriki, Mbak. Mboten mriki kula. Mboten malah. mriki? Oh, nggih. Dek awan ya tanggapan. Heeh. Nggih. Monggo berdua badhe nembang napa dimoderatori Mas Jolang sing iso ditembangke wong loro antara Mbak Palupi kalian Mbak Dewi angin-angin. Ya do rundingan. Nembang apa iki? Iki kira-kira arep gawe apa, Mas? Ora usah gawe. Lah ngopo? Wis nembang apa sing cocos wong loro. Iki enak-enak ngono. Oke. ya. Do mboten ajeng nembang iki. Ya nembang to Lah ya. iya. Langgam napa dolanan iki, Mas? Manut, pokoke sing penting wong loro padha. Sing penting wong loro lakune nderek. Dewi angin-angin iki sinden favorite Mas Nardi. Wah. Tawanan ya kanca-kanca iki. Napa Mbak Palupi? Timbang lero aku lehku obo, aku rawani obo wong bengi iki bintang tamu sing bari ora aku klebu jolang kok ya. Sing ra disigrak mawon nggih. Heeh. Sing Napa? lagu terbaru niku lho. Oh alah ngerti aku Apa, takbiran. Mas? Kok takbiran wingi sampean iki lho ya. Taman Juruk mawon, Taman Ah. Juruk. Cocok. Tak kira terbaru apa jebule kok Taman Juruk ki lagu lawas. Aku Lagu- SMKI wis ana lagu lagu. lawas tapi kan sekarang lebih hits. Heeh. Tak kandhani sinden anggere omahe ngolah ngaleh ngene iki lho. Loh, nek ning kono-kono kan lagu lawas nek nggon aku terbaru. Oh iya, nggonmu berarti keri terus. Makel. Pancene siji desa Mawajara, Oh Mas. iya, dhewe desa kadang memang sing nembe terbit iki apa. Heeh. Oh iki berarti Taman Juruk sing jero Ada lagi yang kurungan terbaru. ana pitike. Oke. Nggih. Lagu terbaru napa boleh? Sing Tembang anyar. Tresno niku nggih terbaru. Ya Allah kuwi lagu lawas. Oh, ini ketelawas meleh. Tak kandhani Pak Igit nggarap lagu terbaru. Apa, Mas? Aja banter-banter. Puspa Warna. Lesung jemenglung. Aku ramuni warna isek mbae Pak. Napa, Igit. Dek? Mbah Mutit wis lega? Tayo, Pak. Pak. Tembang Tresno. Oh, tembang Tresno. Tayo. Oh nggih. Oh Tali Tresno laguku mengke berarti Tali Tresno. Mungkin. Ki Ben manut wong loro sembarang napa? Heeh. Ya wis mau lho, Mas. apa? Wah kaya ban ketoprak mau lho, Mak. Iya. Wis Taman Juruk wae. Iya wis manut Pak Iki ya. udah bingung iki cahe njaluk apa ora ngerti. Wis ora sado njaluk ayo. Mas Bobok. Wis cah loro ki apa sing kono sing penting padha mampu. Awak dhewe sak lagu terus mudhun. Sesideman yo iso nek meh Ayo, Ayo wis Pak. sesediman. Tayuban. Kita yuk penaya Maya. Iya. Heeh. Iya, Nduk. Ngono. Biasane dawahipun apa, Mas? dawah geblak. Nah. Gubuk asmara ya ora apa-apa. J manut. Ben jebles tayuban walang kekek wae. Cara kene ora usum kuwi Taiwan Purwodadi nek ngono kuwi. Mana? Lah iya. Carane iki beda-beda lho. Oh nggih, wis manut-manut wis manut.
Kene iki ya sesideman, terusan kopi jahe, apa Ayo. gubuk asmara. Sesideman biasane ning gubuk asmara. Iya. Sing marahi kan jenengan kae to ya. Aku awakmu iso hati karo aku mergo sek sak terah Nah apa? terah sak karepe. Oh, buka saking bonang Mas Sigit. Wah. Dulung-dung. Ayo. Sesideman karya Ki Haji Sukron Suwanda. Gubuk asmara. Sidraman meski tak wujud. Ompak balungan. Treng treng treng. Hae. Ya.
Mbak Dewi angin-angin karo Mbak Palupi api-api. Nah, nggih. Ono angin ono api. Bulat-bulat. Bulat-bulat. Wes. Iya. Iki ana sing request 10.8 barang Mas. Oh, nggih Pak iki to. Tayupan Coro Blora 10.8. Coba Mbak Eni, Mbak Imah ben ngene ngene. Nggih. Mbak Imah ketemu kok ele tenang. Ah. Iya. Putrane wis meh kuliah. Hah? Nggih. Pun daftar Pak Igit. Sampun. Nggih. Kantun mlebete. Ah. Mriki Mbak Eni karo Mbak Imah, nggih Mbak Palupi karo Mbak Dewi kersane Lenggar Mien. Iku bar iki ngadeg neh, Mbak Palupi karo Mbak Dewi. Ah. Mbak Ima ngremeng terus urung tok coba. Aku ora kon numbang tok aku piye to ndang. Imah ngono kuwi so. Nggih senengane gremeng. Aku lurung maju blas. Kene mah. Bluro ini urung metu 10.8. Kuwi urung afdal. Cocok. Leres Pak Igit. Pun ngacung-ngacung mau di Ima. Pripun? Lah nggih niku wau Pak iki anu Mbak Ima ngacung-ngacung. Oh. Dereng nembang. Pak Paijan baleng ya sih lenggah Pak nenggani. iki kula curiga kok gek awake dhewe niku sedulur, Pak. Masa? Nggih, lah ibuke kula niku nggih trah saking Gayam Sumber mriki lho. Wow. Walah. Nggih, asli. Isih waris to ternyata. Kula Bocah saking kula cirikane kula nggih teng ngeniki Gayam Sumber mriki. Lha aku tahu cilikmu. Kae sing renang ning kali cilik kae sampean. Nggih, niku kula. Ya Allah. Tiwas tak Allah-Allah. Wong ya Cah cilik Cah zaman cilik, biyen. cah cilik Ora dolanan ning apa-apa. dolanan ning belik ngono kuwi karo golek kijing. Walah. Walah. Sampeyan iki dulure Pak Igit. Walah. Ngerti ngono melu aku ora tak bayar. Leres. Isih dulur. Tiwas tak bayar. Ngerti yo ngono. Nggih. Kula niku dereke kula nggih teng Gayam, teng Mulyarejo, teng Sing saking Balong, Pak Murino apa sing Ibu? saking ibu. Oh, saking ibu. Nggih, ibuke kula niku asri Sumber mniki. Kono lho ndang ngawur Gayam. dulurem. Ma, aku kok gak bayaran kok. Aku ngono gak. Delok padha ireng. Iya. Ketoke kok ngono, padha irenge ketoke padha ya. Iya. Mbah. Iya. Kene terah. Niku Om Wahyu niku nggih pun kula jak dolan teng Sumber, teng Gayam. Nggih Om nggih. Mulyarejo. Sing nyenem ya saya dulurmu ya. Niku pripun? Ya Adik, Allah. Menika adik. Kok dulur? Tapi mboten dulure jenengan. Ora. Sing celentem gagenan aku ora dulure. Kuwatir nek gak bayaran, aku gak dulure. Iya. Adik ipar. Pok iki pokoke sing dulure kena bayaran ya. Narki ya adikku lho niku. Wes. Aku jombok jak, Markike padha laseme karo aku. Lah nggih berarti Trahe beda, Oh, terah beda. Ora diakoni kowe iki. Mbak Mbah aku ora ndek dulur kene terae aku. Aku terah Dewi Indun Ratu Lasem biyen. Dewi Indun biyen ana sing berkhianat mlayu ning Sendang Asri. Sing berkhianat kerajaan Lasem iki mlayu ning Sendang Asri nurunke sing gender karun, sing nyaron. Walah. Ayo aja dipateni. Kok mbok pateni to? Lah jarene iki mang ning gone Berkhianat, yo. ketoprak iki kan kudune ngono kuwi terus perang Sing to. berkhianat dipateni ya. Biasanya sing berkhianat menang kok malan kok. Oh menang yo wis gak sida ning ngono. 10.8, 10.8 Jo. Jeh. Jo, kowe nek kesel iso lungguh apa wong aku ora ngundang kowe. Lah niku mau request tali tresno niku mboten sios. Mengke 10.8 sik, 10.8 sik. 10.8. Kowe sing nelpon Pak Joko dadi aku ora menang perintah kowe. Bengi iki kowe pani bantah aku, pani kena wani karo aku bebas Jo. Balelo saged. Balelo Mas saged. Jalan. Wah, iki mau melok pengkhianat iki mau. Engko bar goro-goro jenengan mandhep mboten napa-napa. Iya, ora kudu nganti esuk bar Ora goro-goro nganti kudu medhun. esuk. Iki jane aku iki balane sapa? Iya, coba kayak apa? 10.8 ala Bluro. Ya. Pan samar pamuring sukma. Saji seswarane sanawarta ya Sigra kantungan
bayeme lemu-lemu jarik lurik suwek pinggire Jadi lirek ana sing duwe Mbak Ima
jengkoke 8-8 iki aku apal mbakne. 8-8 karo kijing piring. Kok apal lho jenengan iki. Lah ketaun 1300. 300. Barengane anu gajah duduk. Walu-walu dadi tambah ati kang angsa. Sliring. Ora didukne ada. Wah, Bintang tamune ne aja. Oke, Kak. Mbak Palupi karo Mbak Mbak Dewi angin-angin. angin-angin. Wah, jebule daleme iki bar iki lagi sinden-sindenku. Nggih. Ya, Wah, Ayo, Ngin. Mbak Palupi iki ana lagune iso. napa? Lho lagu Palupi kae. Oh, nggih. Sampeyan nggih saged Mbak Palupi lagu. Ana prawan ayu ngono ya. Niku lagu mboten terbaru dadi ndek lali. Oh iya. Monggo gandeng bintang tamu kula ora wani apa arep nembang apa sing penting Nggih. iso ditembangke wong loro antara Mbak Dewi kalian Mbak Palupi. Nggih. Oh, Pripun? tembang kangen. Tembang kangen, Om. Nah, Oh, iya. piye lho. Tembang kangen ngono kuwi. Iya. Waya wengi udan grimis Oh, kuwi ta. rawis uwis niku lho Pak Igit. Oh. Nggih. Iya, Mah. Wis manut. Heeh, niku Jenenge iki pamundutan. Palupi apa Sulimah? Ya. Ya, tembang kangen ya, deal ya, rasa mula maleh. Iya. Digarap Seragenan mergo kene iki ngidul sik ya Ngawi Seragen cedhak. Perbatasan nggih Pak Igit. Nggih. Pak Igit tapal soalnya terah piyayi kene. Berarti tesik dulurku Bereng. Loh, Pak Igit ki dulure sampean. Wah, Isih terah kok Mbah Supani apa ora? Menawa- jenengan karo Mbah Suro, Mbah Pani. Sukani, Ya nek dulur ya Sukani iki sapa, Mas? Supani kok Mbah Supani. Supani. Wong wis ora kelingan kowe wis jaman wong tuwek-tuwek. Sukani napa, Mas? Iki dulure Pak Nek Sigit. kula kan ngendika, mbeke menawa Pak Sigit iki sik dulurku Bereng ngono lho. Oh, awakmu ngendikan. Sing berengen sapa? Bereng kok bereng. Piring iki cara kene ambek. Lah malah aku wis Menawa. ngene. Karek kowe mumet aku. Aku ya lagi krungu iki Barang. piring. Anu karo. Iya. Bereng iki padha karo dialoge narki sembering. Oh iya. Waduh. Sik dulure narki jebule. Heeh. Iya iya coba. Iya. Ayo ayo. Tembang kangen digarap Seragenan. Yo Mas Rangga, ada Mbak Dewi Angene dan Mbak Palupi. Yo. Asik. Asik. Rewer-rewer ambiar. Apa pancen sliramu Minggir tabrak. pancen sliramu ora bisa ilang. Apa pancen wis ra ngerti satenane aku tansah setia ngenteni ngenteni balini indah ngenteni balini indah manis semu liwat tembang kangen kuwi wujud katresnanku. Oke. Terus sembah nuwun. Jolang isih urip apa mati?
Ngene ngono. Kula ngingetno Dewi angin ngantek slupai ingatan. Oh. Saking ben. Coba ganti sing anak-anak ya, Jo. Ya, sing anak-anak wae Git. Indri, Putri. Putri Indri. Oh, sing wis anak-anak kae ya wis duwe anak. Oh iya. Iki sing Bocah-bocah. anak. Bocah-bocah. Mbak Melani, larasnya tetep elok. Mumpung sing demung calon mahasiswa UNES. Wah, la. Valo sastra Jawa, Jo. Oh, nggih to. Wow, kuwi nggon sastra. Sastra Jawa Pertama iki negese jenenge bapake Bowo Wibowo. Wah, Wi panganan, bo kuwi boros. wah. Wah, alah. Jebule bapake doyan mangan. Ada Mbak Melani, Mbak Indri karo Mbak Putri. Lagune sing lawas Jo. Oh, napa? Rujak ulek no. Oh, nggih, Pak Git. Lah. Iya, lagu lawas. Kopi susu. Ilang kopi. Kopine kari susune. Gelasnya, Pak. Apa? Susu coklat. Dadi abang dikeroki. Wah, Bu Agong ngomongane ora. Bagong iki dadi ora konsen. Ayo bocah-bocah kok ya. Itu berarti susu stroberi, Gong. Non. Susu stroberi. Nganggo bawa ya ora apa-apa ben bawa sik. Larase pelok Pak Pitoyo ben dibawani pangkur kangen. Sing ngomong rinoso karo nangis Mas apa? Kangen kutan po upom ayo Melani. Mahasiswa Universitas Terbuka apa? Kampusmu jenenge apa, Dok? Nggih. Terbuka. Universitas terbuka. Lah yo UT ini melu nggone bloke kelompoke sapa? Ora ono bolone sini. Mboten. Oh, Mandiri kok, Pak. Oh mandiri, oh sinar mandiri tak kira nek. jane iki BPJS tahu universitas. Tak kira nek Unero apa Unibro. Ya. Ayo Mel. Kangen. Nah, napase ditata, kata-katane dieling-eling. Sing watuk diwatukke sik, sing mutah dimutahke sik. Nah, Ayo. Kangenku tanpa upama Nah, ngono wah ketok apik suaramu bengi iki, Mas. Mung sliramu sak baris meneh, Nduk. mung sliramu kang dadi telenging ati Oprindri. Kok nanen-nanen. terus, Pak. Eh? Kula kinten nek Melani. Ya ora. Ketua kok. Miki dicedhake. Yo. wis lawas anggonku nunggu nanging among Oh. Ledo Cengkokmu ki rawan kecelakaan ngerti ra? Nanging amung lah. Terus loe wis aman.
Engko ben dicontoni Mas Narki, dekne ya ahli bawa. Nggih, siap. Oper Mbak Putri. ngelingono nalika dina kepungkur Ngelingono nalika dina kepungkur. Ngopo dina kepungkur Mbak Putri? sliramu nate ngendika Terus tresna lair terus sing batin. oke, itu. Lagune lagu lawas biyen dipopulerke Bu Waljinah. Rujak ulek ya. Coba kayak apa? Yo. Dadane sesek kakean pikir Nalam donya warna-warna kahanane jarine Mien kondol nalikane perang gede Kondo nyawa dilapoke negarane jarine Muga-muga keenggal bubar
biasa. Aduh, kene Jo, kene Jo. Nggih. Bar sindenku terus ganti bintang tamu. Bar iki terus sindenku neh. Weh. Engko Mbak Yosi, Mbak Ida. Nggih. Pun manut tak Igit. Manut. Nggih. Wis ngantek bar sindene Pak Igit terus bintang tamu, bar bintang tamu sindene Pak Igit, terus bintang tamu neh sindene Pak Igit neh. Ayo. Nggih, monggo. Kowe nembang karo Mbak Palupi karo Mbak Dewi angin-angin ya ora apa-apa. Ketokne menawa dagelan jolang kuwi iso tetembangan ngono. Kene Mbak Dewi angin-angin karo Mbak Palupi. Wis. Ya ini apa kira iki ayo, Nduk. Kok arep kira piye? Pun setengah telu ya. Ayo duet ya wong telu ya. Trio. Ayo. Wah. Kowe upama dadi anake pilih dadi anake Mbak Palupi apa Mbak Dewi? Piye ya Pak? Pertanyaannya berat iki. Kok iso Kok berat? berat iki Dadi piye anake ta? Palupi jak ngolah ngaleh, dadi anake angin-angin ya piye ngono. Lah ngopo? Bingung aku. Ya isih terah kene mang. Nek dadi anakku malah penak lho. Kok iso? Hah? Kok iso Tak penak? elus-elus terus. Lah. Tak sayang-sayang. Mbok lus-lus. Tak elus-elus, tak Mbok sayang. sayang-sayang. Penak dadi anakku. Anakmu diapake? Tak mii terus. Walah. Wis tak. Masya Allah. Loh, piye ta sing Enak. bocah bayi ngono lho. Wis. Aku sih kakean vitamin terus berdosis iki. Mati, Jo. Lukman pengen. Lukman iki anggere ana sing ukurane semono kok senenge ra karuan. Anggere lagune napa Mas Jo? Rondo Kempling Pak Igit. Wah, Niku terbaru lho teng kampung kula. kok terundingan karo Husen. Husen iki sak enenge terus iya. Roro iya. Jonggrang. Walah ngapunten Pak Igit. Ket sore wau nyuwune Roro Jonggrang dereng diputer. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Kowe dengan mbek aku iki iso pasak nada. Iya, padha bentone. Wong ancen isih sak terah kok. Iya. Roro Jonggrang berarti kowe sing dadi Bandung Bondowoso. Wah, cocok. Roro Jonggrang Mbak Palupi karo Mbak Dewi. Wah, untuk Roro Jonggrang loro kowe. Loro. Wah. Niki sing dadi patung, niki sing dadi Apa? candi. Oh iya. Ya. Larase slindro digarap piye Mas Jolang? Nggih. Dibawani Jo. Kowe lu gandrung. Oh, nggih. Ayo lo semangat lo. Semangat aja kowe tak cepaki Ayo. loro lho. Ana sing cilik, ana sing gedhi dadi. Lah niki. Milih sing dilus-elus apa sing dimii. Ayo. Aku ki jane yo gak keberatan ning cuma kok yo piye. Cuma Nasibmu apik wah. Rai kaya cok bakal ngono kok ana sing arep ngelus-elus karo. Justru ngeten iki lho Pak Igit. Sing ora njanani ngene iki. ning kok katone kok mempete ning aku ae iki lho. Ya berarti cocoke ning awakmu. Piye, Dek? Mepete ngono tak kehke. Tak sodakoke. Bo sembarang Mas Julang bebas. Nggih, dibawani napa penake? Dagelan kok guyu. Lah piye bawane rukun Islam? Nadian ngono iki kena. Wis ta ya. Sing aku ki rondo eling sing kesandung rasa tu. Oh ki nanti. Nah, Iya. Ora sandruduk ngono to. Neng. ora. Apa bawani sing lagu dangdut? Kayak sikap iki lho. Sing nika le Pak Igit Sing nek lagu dangdut iku sing
sopan santunem. Sopan santunmu. Sopan santunmu kok. Aku rembang kok. Anggone 6. Oh iya. Sikapem ya. Lah, Oh iku ya ana bawane ta tibane. ana. Oh alah iya iya. Aduh, kok rasa. Ayo. Oh iki. Oh. Menengah iki mumpung aku ketemu ngengi lho aku ora mudeng soalé. Kesandung rasa tu. Kaya Jiyono warane atoprake. Sikinane sandung lho. Mlawung Widawa wite yen jolang dawa cangkeme. kelingan marang wong mane Diajeng. Digandrungno. Alah alah. jonggrang. Jonggrang kok jograng. Jonggrang. Tenanan ngono lho. Kok jograng. Jonggrang. Nah, ketoprak kok ora ana bindinge blas. Rungokno pun kakang wong ayu. Apa Bandung? Ah, Wah. matane pedhot. Lah kok dipedhot-pedhot. Rene lho. Oh, iya. Iki lho didemek terus sing wedok iki lho ngono ya. Terus. Wah, ya rahane. Lah iki lho. Wah, iki padha ae. Kalaning pandengane tumajemrot saing ati Rayang Kang Mas Bandung. piye Napa jonggrang? panjenengan sayah Kang Mas? Ora perkara saya. Iki agek iki. Lah piye wong Jonggrang wong- iki eh, biasane maksudnya- kan yo. Piye Bandung ora kudu. ngene lho, mergane aku ngetek apa lah Bandung iki pasif kok dheke kok. Lho, Bandung iki endi mak lho? Iki awakmu iki perane mbok emban. Oh. Jonggrang. Matane. asem banget. Iki dadi Wes cukup Bandung aja dibajut-bajutke. Aku ora syuting lakoni tumindakmu Bandung. wis kadung. Wis kadung tresno iki ape dadi. Ayo Ki, maju Ki. Kok kowe pengen ngene pengen jaga. Cukupno Bandung. Awakmu ku mbelok kene, boleh Enggak, mbelok. kok aku mbok dadekno apa aku mau? Ban. Ban. Mbane turu. Duh Nimas mugi pak Senajan to Bandung model kaya ngopo. Aku ki ora syuting dene bojo kaya kowe kan. Wes cukup Bandung. Ora tambah bajut-bajutke Bandung. Jonggrang. Senajan to kaya ngopo. Ojo lan rayuanmu aku ora kudu syuting dene bojo Nek aku wis kadung seneng kuwi. Bandung. Aku kepengin Bayang Bandung. kegeden. Gelem ora gelem sliramu kudu ngladeni marang pun Bandung. Sapa kowe? Ape mbela jonggrang?
persis ketopraning TPRI. Agek rame-ramene akine entek. Tak dung. Oh. Kaya ngopo to semua? Akine wis entek bar. Wis wae. Ya wis ra sida. Adi ngene lho. Jenenge peran itu ketika apapun itu sebagai apa kudu manut. Kalimat itu piye maksudnya? Ketika peran bagaimanapun sebagai apapun itu harus bagaimanapun Lah, itu apapun itu harus akankah manut. harus tetapi Begitulah. Iya. Iki kok uleng-ulengan malah. ulang jolang aku rasake kowe bengi iki kok stres dhewe aku. Lah piye Pak Igit ngene? Ki sak ngertiku lho Pak Igit. Akan tetapi haruskah begitukah lho. Dadi nek biasane ki kanca-kanca kono-kono lho Pak Igit. Oh. Ketika dikasih kowe dadi langsung set dadi emban, set dadi rol. Iku langsung ora balela. Kowe iki dapukanmu dadi boyo bengi. Oh iya. Boyo kok nembang barang. Lah iki mau sing ngakon selira. Seliramu. Seliramu. Nah, lagune Roro Jonggrang. Siap. Eh, Ndasku tapi iki isih ketok. isih. Lah rasane kaya piye? Sok digenti kuwi lho ya. Dieling-eling lho ya. Widawa wite yen jolang dawa-dawa untune ngono ya. Iya. Genti ngono apik wi. Oke. Apik. Roro Jonggrang duet berarti Mbak Lupi karo Nan Genduk iki ya. Iya. Lah kowe ngopo? Lho, kula boyo. Boyo kok nyanyi. Boyo kok nyanyi. Bandung. Ora sida. Wes ora. Aku iso kaya Dewi. Bandung. Berarti kowe awakmu ki isih dulure karo Kerupuk Bandung. Ora nganggo kerupuk tak buandem aku. Oh jolang kok dadi buatu ngopo? Kerupuk Bandung kuwi. Bandungan. Yo lagune apa kuwi Roro Jonggrang. Yo. Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal akeh kang nandang asmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita kaya Suka Bandung kowe aja kumelungkung perang iki kanggo kuturung rampung Pilpati Kang Mas Prabu Kupala adang wis itu ana ing labun negara tobat kowe wanita sing hebat apa ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu pengking Prabu Damar Moyo aku duwe Apa Bandung? sakti Pandawasa Roro Jonggrang manut sun pundhut garwa Iya Bandung aku duwe bebono Sandi sewu sewengi ku
kandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi mati Togoyo Kendangan jam-jaman saiki koplak-koplak. Kopak-kopak kok luar biasa. Sampun nggih Bandung. Wis kono ndang wis ndang. Matur suwun Bandung. Ya Bandung, Bais, Bandung tak pijet Bandung. Bandung wis melempem kerupuke. Wis. Bandung. Wis ora. Bandung wis melempem. Kene wis ngene. Bandung. Iya, jonggrang. Apik lho ketoprak. Aku nyuwun bensin Bandung. Ah, nyuwun karonan Pak Lurah nggih. Aku dhewe utang. Berarti Mbak Dewi sak RT napa beda RT kalih Pak Lurah? Pinten? Oh, beda. Nggih. Oh, nggih. Wis. Isih rakyate Pak Lurah. Oh. Nggih. Wis rakyat dukuan ya, Dok ya. Nggih. Wis, ya wis. Kene rakyate Pak. Sampun nggih Bandung. Ya wis. Bandung. Ya. Gak Ya. mek- Ya Allah, sesuk muga-muga gak cethuk neh ya Allah. Moga dijaluki bensine kok terus sesuk gak cethuk neh. Ayo. Jaluk bensin kae nek sak tangki truk ki ya akeh lho dite. Ya suwun ke Pak Lurah ndek pom bensin ning kono iki. Wah, iya. Sampun ya Bandung. Iya. Ya wis. Matur suwun. Iya. Ora wis aku kok kacau. Gur salaman terus metu bensin kowe. Nek legase. Nah. Iki Mbak Yosi karo Mbak Ida bareng loro. Ah, iya loro. Wah, lagu Roro Jonggrang ya penak ya, Jo. Sok ben- Penak. Sok ben tak apalke Jo nek pas anakku Wawang Dalang tak duet kuwi aku. Nggih. Ben nanggap tayo kok Pak. Ora, Pak Igit ape latihan gua Agustusan. Oh. nek Awang Dalang kok nanggap tayub kupinge. Lho menawa lho Pak. Ora. Nih. Ya, medun alon-alon telung sasi alon-alon jlet. Iki rong sasi setengah medun alon-alon jlet ngene ndase muntir. Ayo. Siapke bar. Iki ana request. Ayo duet neh. Mendem wedokan Mas Jolang karo Mbak Dewi angin-angin. Engko. Pak niku engko Pak. Habis ini. Habis ini masih Pak, sing kira-kira apa nih? Ya iku mau mendem wedokan bar iku kok request meneh terusan ana iku mau neh. Iki Pak. request. Aja jabu alas kesithiken sing wedok, penaken. Nggih. Bu Yuyun mungkin kula nderek mantuk nggih. Kok nderek mantuk napa? Lah Bu Yuyun ayo perlindungan. Oh iya. Timbangane aku dadi nang Bandung. Pun niki duet meleh wae, Git. Mbak Yosi karo Mbak Ida Lala ben nembang barengan. Oh, lagune manut iki kanca-kanca CFC Yogyakarta, Mbak Ira Taiwan isih nyimak. Salam nggih Mbak Yosi karo Mbak Sisye. Ida nggih. Mas Kukuh OT salam kagem Mbak Mel. Weh. Undange mung Mel ngono tok to. Oh, alah. Mel-mel.
Ndek ngene digawe status. Mel iki lho kuku OTOT iso ndalang digawe status OTOT. Iya. Senenge cah. Kowe ora percaya tenan Mel. Piye? Kowe mesti percaya nek iso ya. Pitoyo ki. Kok pitoyo iki? Lho piye to? Dalan Mel iki lho kuku cah iso dalang lho. Iya, Mas. Iya toh? Lagune sing gayeng Mbak Ida, Mbak Yose. Apa itu? Irama dangdut apa menak milihmu. Saya kula manut kok. Oh iya. Manut. Katresnan sejati mon nggih. Oh, nggih. Untuk temanten berdua Mbak Sinta karo Mas Valen katresnane men sejati lahir batin donya akhirat. Oh. Amin. Katresnan sejati. Heeh. Aku nonton film Pesta Babi iki pemerane kaya ana julang bareng dengan anak. Julang, Pak. Dadi babine. Dadi babi, Pak. Ora. Aku pokoke tulung gawe peran sing eli-eli. Kuwi dadi rol iso. Nggih. Rolling door, Pak. Babi role iki babi. Iya, coba katresnan sejati majulang ben lungguh karo udut-udut sik, Jo. Ya. Isih apa ora rokokmu? Tak kira duet kelas ya Pak Igit. Ya ya ya. Duete bariki ta, Duet niki, Pak. Mas. Arep duet. Duete bariki. Mister wedokan mau lho, Mister wedokan. Pak Igit rokoke kula telas ya Pak Igit. Lah kuwi tak pene. Niki nggih telas. Iya. Masyaallah. Ngene iki lho aku seneng iso Seneng? kompak. Iya toh? Dadi wong loro iso telas kabeh. Seneng aku. Ya sik Jo tak golek sik. Nggih. Ya. Katresnan sejati. Nyojo. Ndi? Salerahe. Niki mengke kan duet meleh nggih Pak Igit. Iya. Engko nek bar duit tak kai 3 ler. Kayak Lah iya ta. Untuk opah.